Pasar Murah dan digelar tim pengendali inflasi daerah Kota Cirebon di pelataran Masjid Nurul Amal Perumnas langsung diserbu kenang warga kang paling ake ibu-ibu kemis esok. Kata warga langsung nyerbu ndog ayam kang selisih regai lumayan ado dibandingakan karoni pasar, yaitu selikur rewu dibandingakan regani pasar kang sekian sampai telulikur rewu sekilo. Sebagian komoditas sejenya didol ning pasar murakian kaya daging beku, daging ayam, bawang abang, beras, gula, langa lentik, aci terigu, sampai kebutuhan sejene kang regai luwi murah. Ning rega kang sejen kian gawe warga gage nyerbu pasar murah, malah endok kada sediakaken luwi sing sertet kilogram, langsung entok kurang sing waktu sejam. Sementara niku salah siji warga ngaku kebantu ning anai pasar murah kian luwi marake rayaan, ake warga kang kebantu sebab selisih rega kang lumayan ado dibandingakan ning pasar. Pasar murah kian merupakan usaha sing TPID Kota Cirebon kanggo intervensi ning pasar. Kabiane uga bakal terus mantau pergerakan rega ning pasar selama bulan puasa sampai rayaan. Wahyu Wibisan, RCTV Cirebon.